Bapak Edi Sumangga niki sampur panjenengan sesarengan kalian Bapak Arka Bapak Arisma monggo langan beksan Pak Sumangga lho Pak samburipun sambure monggo sar yo masih bersama Anggun Wijaya yang masih di bawah pimpinan Bapak Sapari. tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku gonjing sleret ireng tak cawang saya mantesi tiba bunga lamun bisa nyanding sliraning ora bakal atiku demi mangian yen si podang andudut hati kepranan Oh. Ngerai momen sampai jam meranggan nembak lagi antang mundur terus nyambut gawe ngangketnya mikir kesana iki cerita anak rantau
kita anak ranten lombok rawit pedes tenan golek duit kanggo masa depan Joko tingkir ngombe dawet jadi pikiran ngarahi mumet sampai jam merenggone mbak wage pantang mundur terus nyambut gawe terminal Madiun ngawi konderanku ora bakalan aku nglelekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu terminal Madiun ngawi kondelanku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu tak elus fotomu neng dompetku yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku apa kowe ra krasa dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku apa kowe tekatin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku sembah nuwun iya wis saiki tak oplos